panas titik titik itu mereka nepot ya bapak norasume pangeran parengu sodo hanto daya ya ya wrahing rasa sasa rasa malaya cahya katri tri tri wos nyawit ciaci Oh
sampun Mbak Inggih, matur sembahun Mbak Deska menika sampun atur panglipur wujudipun wau ugi wonten glatik glinding kalajengaken wonten caping gunung. Mugi-mugi saged nambah rekengi suasana nggih Bapak Ibu nggih. Kalajengaken menika kaleres kathah penggemare Mbak Kenti. Pramila monggo Mbak Kenti Wulandari katuran jumeneng. Monggo kanca. Mbak Kenti Wulandari. Nggih, sugeng dalu Dek Jus. Semangat selalu nggih Mbak Kenti. Jelas semangat harus nggih. Pokoknya lain nyambet gawe harus totalitas tanpa batas nggih. Dasare sing priksani menika nggih kathah nggih Mbak Kenti. Kathah sanget Dek Jus. Pasugatane nggih kawit wau nggih. Wah nggih dilir pokoknya matur sembah nuwun dhateng Sohibul Hajat menika Mbak Kenti. Segenap keluarga besaripun panjenenganipun Bapak Sukiman. Pak Sukiman nggih. Juragan Pari lho Mbak. Oh, Juragan Pari nggih. Perpanen kayane niki nggih Mbak Kenti nggih. Mugi lancar nggih Dek Jus. Sukses selalu. Amin. Nggih. Keluargane dipun paringi berkah sedayanipun nggih Mbak. Amin. Nggih. Pengantene nggih ditongakna Mbak Kenti, Mbak Vika lan ugi Mas Iqbal. Mas Iqbal, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi rumah tangga kang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Cepat duweni momongan. Ingkang saleh lan soleha. Amin. Penggemar kathah Dek Jus. Kados to sinten mawon Mbak Kenti. Mbah Sastra nggih pun rawuh kasih. Kasih nggih, caket daleme nggih Mbak. Nggih Mbak Marwah niki. Terus saking Barah. Pak RT ya gasik niku. Pak Manten RT Adipala nggih, Pak Muji. Lan ugi menika ugi Pak Dalang Darus katosipun wau nggih rawuh saking Tlatah Tritih Kulon menika. Saking Barah nggih Dek Jus. Nggih. Monggo badhe ngaturi lagune napa niki nggih wonten pamundutan Mbak Kenti. Napa Dek Jus? Saking Mbah Patmo ngersakna Patmo. Gubuk Asmoro. Mari kangen lan ugi saking panjenengipun Ibu Karti nggih ngersakna Gerajagan Banyuwangi kalih Gelang Alit. Bapak Timan Doplang nggih ngersakna Tole-tole. Tole-tole iki Dek Jus. Lan ugi Mas Gibran putra Kendedes Adipala nggih ngersakna ayang-ayange Mbak Wiwi. Ditunggu. Monggo Mbak Kenti badhe ngladosi sing pundirin kula kunjara lega. Sing teng gubuk mawon mah. Gubuk Aswara. Nggih. Silir-silir mriku nggih Dek Jus. Jan pas banget niki ya Dan. Sapi niki nggih Dek Jus. Nggih hawane nggih silir betahih pokoknya ya Mbak Kenti. Betul. Nggih, niki biasane nggih Mbak Patmo make nggih berkahi mangke dipun tenggo monggo Mbak Patmo. Lagune dipun aturaken sesarengan Mbak Kenti Wulandari. Monggo kanca gubuk as.
barang menggubuk langsung diparingi rezeki ya Mbak. Mugi-mugi panjang umur gitu Cus. Amin. Ora rezeki selamat dunia lan akhirat amin. Amin. Jakarta sajrone ati takkan lutut saya merhati aku kowe jati karma berkeleran minggu punya Pak Hadi sampai jelas. Aku kelingan tubuhnya Seneng jaga dapat tulisan warna apa tunduk kasih Si pamundhut wonten lagunipun Gubuk Asmara kalajengaken menika geser sebelah tengenipun Mbak Genti wonten Mbak Mimin Setyowati pramila monggo para kanca nyuwun sepotipun kangge njumraken Mbak Mimin monggo. Sugeng dalu Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Ancu. Nggih, sehat nggih Mbak Mimin nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih, seneng mboten Mbak Mimin ketimbalan wonten Tlatah Penggalang. Nggih. Seneng banget ya Mbak Penggalang menika Mbak Mimin. Khususipun kepanggih kali keluarga besaripun Bapak Sukiman Sudi Utomo kalian Ibu Tarsinem Mbak Mimin. Nggih, matur sembah nuwun menika sampun maringi rejeki nggih Mbak. Datang sekanca Sekar Bima, mboten namung sekanca Sekar Bima ugi menika kagem bakul-bakule nggih mugi-mugi sing laris nggih Dek. Nggih, sing rawuh nggih mugi-mugi sedaya dipun paringi kaberkahan. Amin. Monggo Mbak Wiwin kinten-kinten badhe maringi lagunipun menapa? Wonten napa mawon mau Mbak Ancu? Wau nggih wonten ayang-ayang nggih wonten, gelang alit nggih wonten, Kerajakan Banyuwangi nggih wonten, lan ugi tole-tole nggih wonten mangga kula kunjara lega panjenengan. Kerajakan Banyuwangi Mas. Kerajakan Banyuwangi saged menika pamundutan saking Bu Sukarti Mbak. Nggih wau sing ten ngen transit sinden menika biyayine.
Lagunipun wonten Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi ugi katur kagem sedaya para rawuh nggih Mbak. Nggih. Tamunipun Bapak Sohibul Hajat, Bapak Sukiman menika. Monggo kanca Gerajakan Banyuwangi sarengan Mbak Wiwin Setyowati. Ayo Banyuwangi ayo ayo. Ayo Bun. Gerajakan Banyuwangi. Raina wangi. Sing tahu
matur semanun monggo para adik-adik aturan pinara lenggah kula kinten sampun cekap anggenipun atur panglipun sonten samenika sedaya kelepatan kula sak kanca nyuwun agunging samudra waksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.